celup malah kena plung. Ayo seruput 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 nih, ayo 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 ciro lupat mo celup malah. Lo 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 celup malah jambul. Oh, kono lagi. Terwater. Oh, terwater. Lah, gak kena. Oh, lo, lo, lo. Sus, sus, sus. Harus digerak-gerakkan ini mas bro. Tuh langsung kondol 1, 2, 3 celup malah jambul gak kena nih. Oh celup malah jangkrik gak kena nih. Oh ayo. Oh, wi, celup. Loh. Piye to iki, Pak? Lah nyantol-nyantol blas iki. Oh, ora iki, ayo. Gondol terus sosok ning ngono ndek gondol. Oh, telah sing gondol. Celup. Eh, peh. Gondol ping 50 nek kena mesti tok iki. Lah. Ayo.